Yang melu ora? Nang ndi? Ya wis ayo ganti kono. Nggih. Wis sak tuhu. Dandan suwine pol jadi dolan malah. Pol suwi. Guyu-guyu. Bane ayu sing kenek sapa lak yo tiyo. Ya wis ngono. Ya wis kayak ndang munggah tobat pol suwine dolan mak. Kok teko alon-alon Purworejo bareng kan nanti to yang? Wis to meneng wae melu Ya Allah. Kok aduh men sampe teko alon-alon Purworejo bareng jane ajak ning ndi to ya Allah yang mbok ubet-ubetne arep mbok ajak ning ndi jal. teko melu wis. Ya wis to, ya wis. Manut. Lho kok alon-alon Purworejo bareng. Jangan-jangan aku harus diterke nang alon-alon Kutoarjo kon bali ngetan yo. Dino-dino ngamuk wae. Sana di ya. Wah alah. Ini tak jadi tuku HP. Soalnya ndandakne HP ternyata kok HP. Masa HP ini layarnya bodol. Tandake tok. Banyak. Ya. Sepeda dongi karo anake. Yang lewat juga. Iya. Wow. Sana. Seneng dong. Ada bisnis Bu. Berkah selalu sayang, lancar rezekinya. Amin. Jadi servis, bisa nyervis. Gue kan mau rasa dadi rusak apa nih? Harus senyum-senyum boleh. Ya. Dengan Mas siapa? Mas Lukman. Mas Lukman. Ya, ada tonton iPhone Rene nang iLook Kutoarjo. Ya, kira endos lu yo, ngawur ya. Iki kira endos iki. Kira endos. Ini kan biar-biar. Kira endos. Satu lagi Mas siapa? Mas Rijal. Mas Rizal. Mas Rizal, sempaknya suwe. Nanti tak kirimin. Ini dengan saya sendiri kita di kacamata.